Ya balen ana iki. Sing kanan, Mas mbok simpen. Arep panah iku lho, arep panah. Sing dhuwur, arep panah dhuwur. Nah, wis sampe sing kanan. Terus kanan tekan. Sing kanan iso. Malah kandel ku bos. Kan enggak bos. Arep tipis rek. Ya, sama apik malah. Tapi mau mulai ya? Oke, Mas. Ya, Bu. Aku dua. Kosong jodohane seru-seru. Bang Ireng lah ini. Ajar. Kate ya Bang Ireng kosong. Kosong apa? Seru-seru. Kosong arek.